Dek Pur. Kangen pesinganmu aku. Tuh. Anu. Kondi weh. Wes, rasa kok tutup-tutupi. Aku ngerti kabeh. Nyapa to tuh ngasih semono ne? Eh, ngasih sing pake purwanti lho kok jibuk. Kangen pesingane Dek Pur. Isone kur bayangi rasa duweni. Mati ya akal sehatmu. Eh, sadar ro. Gunen logikamu. Wangi lo ya. Arep mateni pikiran mesume. Ora iso aku. Ngene to. Awali kabeh kuwi nganggo logika. Engko yen wis lanyah, semuanya berjalan dengan otomatis. Contoh, kaya kowe belajar numpak sepeda motor. Awali kan nganggo logika. Arep belok, persnelinge dikurangi. Arep banter, persnelinge ditambah. Engko yen wis lanyah, semuanya akan berjalan dengan otomatis tanpa kamu sadari. Berarti ngono kuwi kata awal kudu main logika yo. Ya iya to. Wis, ge budal kerja, selak dipadoni daramu. Sing pake tak gowo tak pepene. Iya, ya wis, tak ning ngarep aku. Ya. Oh, ora lu bang, meta. Kowe jujuk dikluk mang jeng anggo logika apa wis otomatis? Otomatis lu. Otomatis kletamu iki. Bang, baik meta pecah, cah. Betul. Sampeyan iki wis kesel. Ngomong wae karo kancil terus terang. Aja dimpet. Mosok wong ayune kaya kowe wis dadi babu. Tapi aku jek nduwe sangkutan karo mami lho, Bre. Ya wis, ngene wae, Dik. Tak goleke duit. Wah, piye caraku ali golek duit tak nggo nebus awakmu ben ora dadi babu ning kene. Tenane, Mas Pri. Berarti sampeyan arep bebaske aku ben ora dadi babu. Ngene lho, Dik, maksud iki. Maksudnya ki ora dadi babu ning kene, tapi dadi babu ning omahku. Mung ijolan gon ngono lho, Dik. Iya, kuwi to. Layak budal dhisik. Tibake nek sing diangkremi yo. Sa kebak gurem engko. Buahmu kuwi. Lah kowe mah lho tak pareng ning omah iki ora enek. Kowe mandhake ndi, Mang? Rahasia. Dik, bosnya ndi? Wong ket subuh ora mulih kok. Kedanan main wong iki ning nggone Starman kono lho. Yo, ben terus-teruske dadi luwake kan. Lah itu tuh, kowe wis bangkrut sing disalahke kaya awak-awake dhewe ngene iki. Duwe karyawan kaya kowe-kowe kuwi kapan majune? Maju biasa iki yo. Ya mengko nek bos e bangkrut gek nasibku piye, Cah? Ya otomatis posisi bos tak isi to, Dik. Gek kowe tak rapi, mengko kancil karo Pur tak dadekke pembantu. Bang, Dik, Cah metang. Lah pletuk bagian opo, Pri? Alah, kon dadi satpam ning ngarep omah to, Dik. Karo kon dobel dadi klakson bel omah sing munine kik ngono. Kik kletra amu iki kumplung ngono bocah e. Kik. Aku ki wedi loyat karo kelakuane kancil. Bendino main kertu terus karo si Sutarman. Oh ya wis ben to, Dik. Wong senenge ngono kok. Wong ki senenge dhewe-dhewe. Arek kok pengingo kaya ngopo ya? Arep ning ngarepmu ngomong ora, ning mburimu bakal mumpet-mumpet. Lagi aku kudu piye ya? Aku emoh lek kon mudun dadi kere meneh. Dadi senengmu yen kur payah munggah tok ya. Ya wajar jenenge manungsa. Goleki sing enak-enak. Dadi ngene Dik Pur. Yen kowe wegah medhuk, ora usah mikir carane medhuk. Maksude? Yen pas posisimu ning dhuwur, aja mikir nyang isor. Yen posisimu pas ning isor, mikira selalu nyang dhuwur. Soale apa? Kabeh iki sumber utamane ket pikiran. Aku wis ndonga bola bali ben bojoku kuwi leren main. Ning apa ora pernah terkabul.
Biyen kan aku pernah ngomong to, mesti kabul ning urung saiki. Kaya to, kowe mangan saiki, ngising urung karuan saiki. Iso sesuk, iso sesuke, iso sesuke meh ning mesti ngising. Dik Pur, kowe ngerti ra ciri-cirine doa terkabul ya apa? Ora. Emange apa? Ciri-cirine doa terkabul kuwi metu ide kepikiranmu sing kuat banget sampai iso nggerake organ-organ ning tubuhmu dengan sangat kuat. Walah. Iya ya, ya. Kaya aku ki mau ya. Aku berdoa, aku pengen yang-yangan karo Dik Pur. Ketoke doa aku ki terkabul. Lah kok iso ngerti lek terkabul? Lah iku lho, Dik. Organ-organku bergerak dengan sangat kuat. Opone sing ning cedak selerekan wis beruntak ket mau. Otomatis sedikas mesti terkabul. Tangane iki lho ya. Enggak guys. Ah, halo. Ah, aku tuh orangnya biasa aja. Iya. Ya keseringan tuh kalau aku tuh pagi tuh biasanya ceri geni guys. Oh, oh. Habis itu biasanya apa ya? Oh, tebak-tebak kasur guys. Terus aku lanjut mandi. Habis itu baru kerja. Ih guys, bantu dong gift-giftnya biar akunya tambah semangat. Dil, piro penontonmu Dil? Yuhu, rola sewu mek. Sepil tato di dada. Oh jangan toh, kalau sepil tato gift dulu. Mbak Mindil apa punya tato di gigi? Ada mas Gadul namanya. Ora cah, bener sok garapamu kor lafle par sepet blok yang moto. Kalau kumbano kah? Atau kumbai tak biakar kabehnya kok. Udah dulu ya guys. Aku mau spa dulu. Badanku minta dimanjain guys. Bye. Oke mi. Jalan ngerti sama ya. Orang kur laflek. Kalau kumbahan numpuk anak. Biakar kabeh sisanku. Til, kumbahanmu kompohan babe. Sek ya bosku. Mindil mau ngusir Mama Dona dulu. Dilanjut nanti lagi, bye. Gih mi. Ora, tangi turun lef, armadang lef, umbang lef. Ora sisan ngelayani tamu mbok lef ke. Lah apa oleh mi, ngelayani tamu karo di lef ke? Oleh lef no, bar kui ke buongkol disantet bojo ni. Wes, resah lef terus. Marai omsetku medon wey. Gih mi. Pokok aku ngerti pisan nengkas kue lef. Pas jam gengge, tak belkis kue. Gih mi. Kini ku sadar, kop sekop cekop sekop cintaku ini. Suarane sapa kuwi? Duko mi. Sapa Dil? Lambo, kaya ket kono suarane. Jale cah, ayo dendangi. Isi hatiku, kau buatku sekecewa itu. Kini ku sadar, sekop, cintaku ini tak berarti untukmu. Kau buat luka di hatiku. Sri? Nyapa kau yang ngono kuwi? Mboten napa-napa mi. Kini ku sadar sekop. Minggat orang kuwi, timbang tak serawat karo sendal kuwi. Bocah jaman saiki saya ora genah, cekok-cekok biasa ya. Kae HP nganti kering wit gedang. Lah asik ngono, cekok. Oh, lah penak no. Asu ane. Pil. Kamar swidak songo. Siap mi. Sisan nyangki nggo sabun, kan tamu wis mulai. Jadinya sisan disikat ceng resik gen ra pampesing. Nggih mi. Mek. Nggih mi, wonten dawuh. Koordinasinen Yayu Endang Retno kon standby nang kamar 34 35 B karo nang aula. Tamu ko waru jaya nganjuk teko jam 2:30. Siap mi. Thank you.
Oh gitu. Halo, Raisa. Oh alah, Raisa tesin kerja teng jobo niku. Ngapunten sanget nggih. Sane sedal mawon. Tunggu Raisa. Sopo meneh iki? Halo. Raisa, alah Raisa niku dereng saged kerja tiyang niku tesin teng jobo. Mungkin pun ready kula halo-halo nggih. Ngapunten sanget. Kabeh-kabeh golek Raisa. Piye ya iki? Cara tak jipuk ning gone kancil oreh ora ya. Kini ku sadar cepet-cepet cintaku ini. Sri, dikandani angel e, dancuk. Ngerti ya ini Raisa ini aku kesel. Sik tak ngecek bebe pur. Munera tak cek malah kunangan bahaya. Aman. Selamat mimpi indah yo, bubu yang lewat. Aku tak main giliar si Arudi Raisa. Dik, alah kayak turu, tak dikitik lo. Ah, tak dikitik lo. Dik, Dik Raisa. Oh, cepat, Pak. Yo. Oh, cepat, yo. Yo to pura-pura tenan, Dik Raisa. Awan-awan kok selimutan opo ra sumu. Kene selimute tak lempite. Oh, cepat. Alah nyapo lo, Dik. Awan-awan kok selimutan, mosok awan-awan kademen. Oh, cepat. Wis to ojo. Cepat. Apa tadi? Apa-apa aman-aman. Punya guys bubuk, tak cek mau. Ojo dibuka, Pak. Ojo, please, ojo dibuka. Wis tadi, manu to pinak-pinak. Ora ron kok selaknya nyatangi. Ya, kek. Malah dincuti codot-codot. Kek apa padha ora kerja kuwi? Ngapunten, Bosil. Kilap, kilap. Kilap kok rutin, Jal, lehmu kilap yang piro? Ancok ya. Nggih ngapunten Bos Jal, saya tidak akan mengulanginya lagi. Bahasamu ya, ke zaman VO saya bawa nggo ae. Gek domba lo. Asu. Ancok, lagi tinggal sedih lo ya sepangan codot. Kapan-kapan kayak panggapin naruh bujuri dewe. Sebagai helikopter. Gajet tempur. Bebek udah bangun. Iya Beb, mau ngantuk banget. Oh, awan-awan kok selimutan lo Beb, kayak wong loro. Ora popo Beb, adem awakku. Oh, adem toh. Ya kan iso digawe anget tanpa selimut. Ora usah, Beb, tak selimutan wae. Lagi pengen selimutan. Iki awan lho, Beb. Bukaan to selimutmu. Ojo, Beb, ora usah. Adem tenan iki awakku. Nyapa lho awan-awan kok? Bukan. Pil, curane nulut selimutan. Adem. Ya ancok.
buri diuntal codot ngarep diuntal celeng asu. Iki peringatan terakhir gue sa. Aku wegah nek kowe kerjaan kene malah yayaan karo Supri karo Petuk. Etikamu kene ndi? Kowe iku lho ning kene gur mbabu. Mbok sing tau diri ora usah neko-neko. Untung Pak Kancil apik, ora dilaporne RT. Kowe barang kowe to. Awan-awan selimutan karo Suyat. Etikamu ning ndi? Ya yen aku kan udu babu. Dadi ora apa-apa to. Wong berduit karo wong ora berduit kuwi beda. Dadi lek sakmene melakukan kesalahan ya wajar-wajar wae. Lah bedane napa nya? Wong yen ora berduit kuwi wajar yang dihukum, tapi wong yang berduit ora bakalan dihukum. Aman. Kuwi hukum sing ning kene, tumpul ke bawah. Paham to ora kowe? Nggih, nya. Ning yo ora ngono konsepe, Beb. Yo Ben, salahmu dewe. Aku kan wis ngomong, lek aku pengen sesuatu ora mbok turuti, mesti nyesel kowe. Lah jaluk mau apa to, Beb? Lah kowe iki janjine apa? Ndek iki lho iki janjine arep nukokne aku speaker musik sing gede, ben yen iso musikan ben marem. Nyatane ndi? Masalah. Lah karo speaker ning mburi, mbok aku kae sik arep musikan. Moh, kae lo ning mburi kurang gede, aku butuhe sing gede, sing marem. Iya lo sabar, urung enek dana longgar iki, Beb. Sah, nyapa bosmu rene kae? Wes kae mbok diwore siji teko, saya tambah ruwet kae kok. Cil. Piye napa, Brek? Iki ngene, Cil. Seumpama Raisa ki tak tarik piye oleh ora, soalnya kopi pangkon ki rame lagi are. Tarik, piye to maksudmu? Ke ijo ya apa? Ya kira-kira. Lah kowe njaluk ijo apa? Kamu Cil, lagi tinggu musikan dilu tewis mati. Gur nggarekne emosi ae. Iya ya, aku tak goleke sing suarane luwih banter kan puas lan musikan. Lah kok tak ijoli sing iso nggo musikan opo ya, Cil? Lah kowe apa duwe, Brek? Ya duwe to. Lah mbok arep nggo musikan sedina semengi to. Betah. Weh, tenane, Brek. Oke, Beb. Geng ijo iki, Brek, ayo. Ya wis nak no, Mbak. Terno saiki ya. Iya pur iya iki Raisa tak gawane sik, gek kowe ijone tak terke mrene ya. Ayo sa. Oke siap, Brek. Ngono lho, Beb. Pucuk dicinta ulang pun tiba. Pas wayah untuk enek sing keteri. Endi Beb, jarene gembre arep ngeteri jole nggo musikan. Sabar to, paling nyisik disiapke. Halo gembre. Bre. Endi Bre? Iya, sik, sabar ngono lho. Endi, Mbak? Yo, kesuwen. Iki lho celi jole. Sir. Ini ku sadar cekap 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 cintaku ini tak berarti untukmu. Iki Cel, iki lho arep nggo musikan sedina sewengi mesti betah rene mandeke. Kau buat luka di dalam ini. Kau buat sekecewa ini. Bajingan gembre itu malah gawe masalah anyar. Piye, Beb? Glemper. Diancuk. Wis to, Beb, wis. Jari Suyat, nek disyukuri ditompo apa enak kuwi bakalan nikmat. Ya toh, Cah? Leres, Bos Cil. Good. Wis toh, Beb, wis. Sing senyum lo, ben cantik. Tak jajali ya. Musik! Kini ku sadar, kop sekop sekop, cintaku ini tak berarti untukmu. Kau buat luka isi hatiku. Kau buatku sekecewa itu. Bang, bayi, mita-mita, cah.